Akeh wong pinter imane minger, wong wasis lambe lamis. Panguwasa kinarya gada ora iman marang jabatan tanda tangan nggo golek pangan. Wani ngedan ora ndalan watone sugih dadakan. Golek duit kakean sanggit, golek kurup, carane korup, golek bathi kanthi kolusi. Ora weruh marang pituduh dikandhani malah misuh tanpa rikuh nggunakake pengaruh. Duit negara nekat digasruh, rakyat kisruh ya mbuh ora weruh. Wong temen malah kademen, wong jujur akeh sing nganggur. Bener becik malah kecilik, ulangi guru ora ditiru. Masjid gereja ora disobo, kiai ngaji ora dijani, tutur pastor malah kesingkur, pilih main kertu karo mendem saben bengi. Akeh wong kang ora ndalan, koncatan kawicaksanan, ora weruh ing kasusilan. Pernatan dienggo dolanan, jejeking hukum mung dadi slogan, wong cilik sing dadi korban. Gara-gara dadi pepeling lamun uripe menungsa mampir ngombe saupama. Tekun teberi rejeki bakal lumadi, sungkan megawe tumanjane malah dadi kere. Sapa pradas sregep ngibadah bakal antuk syafaah. Sapa cidra ngumbar duraka bakal antuk pidana.